Turi gubuk asmara sareng-sareng campur sari godarum maknyes. Nah. Iya. Moga Mbah, jambi saya Mbah. Iya iya iyo, iya iya iyo. Gubuk kae ya ya yo ya ya yo gayeng tenan ayo Mbak Juwawi tenane ayo yo awas iya iya iyo ya iya iyo aku bokae iya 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 pendek wis disawer karo Mbah Juwawi jarum super ya wis gentenan mengko temboknya jaluk disawer Pak hanya pengen iki lho Pak enggak acetke ya catatan sajroning ati iya iya iyo ya iya iyo Sugeng dalu kang nembe rawuh Pak Kaji Podo sampai selesai di sini. Mesake iki karyawanmu tak bocok begini. Aku bokae ya iyo ya iya iyo iya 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 asik gue jampi sayang wah seneng tenan enggak bacot kayak iya
Rara Kiswara terima kasih pamundutan saking Simbah. Nggih pun dipun aturi badhe pun bacutke muni